Sabab yen ora Brajadenta moko dibantu Gatotkaca kuwi termasuke ancaman bagi negara Ngastina. Yen nganti pringgondane besok Bratayuda Jaya Pinangun bela karo Pandhawa kamangka Ngastina kuwi durusak apa-apane pringgondane kekuatane lan enson-enson lan sebagainya lah. Prayogi piye? Kowe wis nggawa kertas kanggo gawe mengadakan MOU perjanjian. Wis tak samapake. Tak kira Brajadenta butuh dana pira wae. Sang Prabu Duryudana malah wis tapak asma dhisik. Cap stempel wis. Nomor wis. Nah, ngono. Sang Prabu Duryudana ki pancen rada kurang hati-hati. Mulane Mas Muklisson sing hati-hati nek arep tanda tangan yen arep menehi apa ke mau disposisi diwaca tenanan. Surate diwaca sing tenanan. Sebab mengko akeh pejabat anyar itu mesti akeh jebakan Batman itu mesti akeh banget. Kudu sing hati-hati tenanan. Golek staf sing apik, ora kudu ayu. Nek stafe ayu bojone cemburu. Nek aku malah sing ngamuk malahan aku si Janah. Ya, aku tak matur aning alasane Raden Brajadenta. Prayogi. Sengguni menapa ingkang dados keresahan sampeyan menapa ingkang dados panyakra Jengandika sedaya kala wau sampun dipun rencana inggih awit saking anggenipun waskitaning Pandhita Durna
pratela lan tetela menawi paduka menika butuh probia, butuh dana pinten kinten-kinten. Manggih ukuranipun pinten menika menapa? Targetipun menapa? Targete Gatotkaca gagal diwisuda. Kamangka gagal diwisuda menika wonten 3 alasan. Setunggal ngunduraken diri. Angka ingkang kaping kalih menika kenging perkara ngantos dinakwa. Angka ingkang kaping 3-nipun menika halangan tetep utawi boten gerah inggih seda. Milih ingkang pundi? Kula milih panjenengan kedah ngamuk punggung balela wonten ing Pringgon Tani. Alit-alitipun nolak pelantikane si Gatotkaca, ageng-agengipun Gatotkaca ditantang perang kalian Paduka. Panjenengan kedah mejahi Gatotkaca. Bingung aku. Bingung padha karo sing wingi arep milih Gatotkaca apa ora bingung. Sing elek-elek ya bingung. Saiki basa wis dadi mlongo. Isih ana kesempatan kanggo gawe gabung padha-padha mulyakake masyarakat Pringgondani. Wis tetep dirangkul kabeh wong jenenge kuwi sing milih karo ora sing milih kuwi rakyate kok. Aduh, stres aku. Ora usah bingung. Aduh, aku tak lunga dhisik ya, Kang. Nanti nguyuh. Kowe kok nguyuhan kala bendana. Aku ki kena penyakit kencing manis, Kang. Ning dudu diabetes. Kencing manis iki piye? Kencing manis nek ana wong wedok manis pengine ngencingi aku. Sampean gulune Gatotkaca niku wani bayar pinten? Nyuwun pinten? Kula nyuwun 300 triliun dinar ngastina. Niku seprapate APBN negara Ngastina niku. Sampean purun napa boten? Yen sampean mboten purun dinten menika malah kula badhe balik tinggal. Balik tinggal pripun? Kula niki elek-elek pamane Gatotkaca. Jebulane sing rencana Gatotkaca wingi ora dadi jebulane sampean. Sing gawe reka daya kabeh kuwi jebulane Sengkuni karo Durna. Ning idene Sengkuni. Kula mau milu ndongake Allahumma amin ngoten mawon. Ning dongane kula pentu Allahumma Gatotkaca dadi ngoten niku. Kuwi aku ngomong kaya ngono ya mergo sing dadi Gatotkaca. Yen sing dadi kono ya aku ngomong kaya ngono wong aku ki oportunis kok piye. Oportunis sedulure opor ayam, opor babi lan tak itu. Durna dilawan. Menawi ra dimandhap sekedhik umpaminipun 100 triliun mboten. Amargi kula ngertos menawi Prabiya kagem mateni Gatotkaca ngringkihke Pandhawa ing Bratayuda mriku ageng sanget nanging mboten semanten
menawi mboten semanten kula sak mangke kakange adine kabeh pamane Gatotkaca kula ngerti lan dina niki kula minangka paman ngerti yen Gatotkaca ana sing arep mateni sing rencanake Sangkuni karo Durna arep mlayu menang endi kuwi aku minangka seksi pengakuanmu kowe arep gawe rusae Gatotkaca aku pamane sing ora trima kok dhisik kok jadi begini sih jangan ada oh lole wis meneng aja lole wis lagi bingung jebulane kaya ngene iki kepiye ta waduh rada seneng aku iki pasif aku oh modar kowe iki mangsamu Durna apa kowe aja melu-melu apa aku sedulure wis apa mrene wajiran temenan mangsamu gantuk parang pokoknya apa-apa ini ada Durna ada Sangkuni jan mesti gagal arep janjian ya dilalai supir orang mangkat yang melu malah Pakde Tarko ora iso apa-apa aku ini dan orang mesti nyusul iki menengo umpamane komentar kok wagu to lah kowe mbok ora tak komentar menengo malah wibawa ngono kuwi ngene dikurangi 50-50 lah ora iso mboten saged nek mboten sementen mboten piye Durna lho rekeninge nang nggonmu ora nang nggonku ning Sinuwun Prabu Duryudana ya wis pira wae pokoke lha mangsamu piye mau 300 triliun mbok menawa iso medun-medun 50 kena kanggo gawe pati aku ngono lho kuwi oh asu tenanan yo ana apa-apa saiki jamane jaman ora kena motong-motong proyek kaya ngono kuwi tegese gratifikasi goblok kono dituruti sing penting Gatotkaca mati kill him please ya singgah Kepala rodeng koto saking guruku Kyomoto sasaing sri ing monggo Raden sitere menang sirepan kok siteran siterane elek muline kasar monggo dinten mangke kula aturi tapak asma panggeri rekening sampun lumebet menapa dereng tapak asma rumiyin nembe transfer rumiyin nembe tapak asma hitung lho dene akeh transfer rumiyin nembe tapak asma rumiyin nembe transfer Sangkuni arep mateni Gatotkaca tandinge projo apa wis kunci piye goblok kowe politik tolol kowe mangsane jenenge politikus dadi opo ni jaran ngono lho gedhi politikus cilik jaran ngono gedhi ora ana sambo ora peti Sangkuni ngene kowe karo pun kakang iki sipate mengutusan kowe pengen dadi amanate Sang Prabu Duryudana laksanakna kang baku yen mengko Bratayuda Jaya binangun ngestina menang kabeh kesugihan negara Pringgandani ora mung semono ibarate saiki ngetoke modal saiki ngetoke umpan mancing kakap ketitoke gedhi aja mikir saiki ning mikire mengko iya
yen pancen kaya ngono tak kesanakake kabeh tasan. Ngawur-ngawur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso kaya putul Direktur Bangastino. iya gue Direktur Bangastino Mama manis udah wawan apa mangke kula sawet HP nan rumiyin kalian direkturipun. Apa yang bisa saya bantu tuan? Transfer 300 triliun dinar ngasino. Dalam waktu 1 menit akan segera online. Mohon rekening untuk di SMS kan. Ini kalau ada rekening pun. Kirang setunggal. .0 gitu. Ini kan inggih leres. Wahai direktur Klentup, wahai direktur bank. Keliru malah sing bintang aku. Wis tak SMS. Terima kasih Bapak Sekretaris Kabinet Kasino. Sekarang sudah masuk. Sampun mlebet nggih kula papas mani dinten mangke. Tak, amadang jroning pasar jroning pasarean sampun mepet Prabu. Badhe dipun
dipun wiwiti kapan anggenipun paduka bali lho wonten Pringgondani? Benjang entosi menapa, samangke entosi menapa. Dereng antos surup surya. Gatotkaca badhe kula tantang. Kula menapa Gatotkaca ingkang mati mujur ngalor. Bagus. Syukur sekedhik jemur menawi ngaten. Nanging menapa? Kula mboten gadah prajurit. Kula mboten gadah para beya kangge mbayar prajurit-prajurit kula anggenipun berontak wonten Pringgondani. Menika wau include biaya menika. Oh mboten. Menika kangge kula piyambak, kangge prajurit-prajurit kula kedah 150 triliun malih. Mati aku. Iki mengko ngurangi dana royal iki mengko wis. Purun menapa mboten, menawi mboten purun. Artanipun badhe dipun wangsulaken. Mboten badhe kula wangsulaken nanging minangka tandha bukti menawi panjenengan wonten usaha-usaha pembunuhan dumateng ponakan kula Gatotkaca. Kula adili wonten ing pengadilan negara Maespati. Sampun, aduh. Goblok. Aduh, sing goblok iki kowe apa aku ta setungi. Iso nganti kapusan kaya ngene, telek dibungkusi, mripate melek diapusi. Modar kowe. Menangke karo Pringgondani aku yo bingung iki. Menengo dhisik kowe menengo. Dinten mangke sampeyan kedah buktiaken rumiyin. Mboten saged bayar rumiyin. Halo. Ya, ada apa lagi saya oleh? Transfer meneh 100 triliun dinar Dalam waktu 1 detik sudah masuk. Mumpun mlebet menika. Ora ana transfer kok sak detik ngapusi sampeyan. Mangke badhe kula teliti rumiyin saking M-Banking. Oh nggih, sampun mlebet. Ora ngandelan kira mangkane. Kene dilawani Bobon Boros Kula nyuwun pamit ya. Nggih. Ngendang-endang pleteking Surya. Surya menika menapa? Srengenge. Aduh. Sudah saiki ora ngerti bahasa apa wayangan. Kitane basa kawi apik-apik kaya ditinggal bubar. Aduh. Penonton goblok. Sing goblok iki dalange untuk penontone. Wo, utekmu basa. Iya ya. Nggih, pun mboten apa-apa. Mboten menapa-menapa menawanipun. Nggih pun menapa sapu barang menapa-menapanipun lah mboten menapa-menapa. Aku ora apa-apa. Kula antosi wonten ing sanggaraning wektu. Manggendang badhe kula tingali lumebering getih wonten negari Pringgondani. Kula kepengin ndase Gatotkaca ditanceke wonten alun-alun Pringgondani, Den.
Adikku sing tak tresnani kala bendana ana apa? Ana pralampita apa iki, Kakang? Pedhut nglambengi negara Pringgandani. Aku wong bodho, Kang. Aku wong ora ngerti apa-apa. Ndelok perkara kaya ngene aku dadi bingung lho, Kang. Sawetara Kakang Brajadenta kuwi cerdas banget. Sawetara wong-wong Astina percaya banget yen si Kakang iki bakal memungsuhan karo anakku si Gatotkaca. Kamangka tak sawang saka sinar wajahmu, Kakang, ora duweni rasa memungsuhan. Aku yakin sakjroning atimu iki ginambar pemimpinmu Gatotkaca, Kang. Nanging kenang apa kok kowe nampa Durna lan Sengkuni? Nganti kowe dibiayani kaya ngono kuwi. Kang, aku mumet, Kang. Aku kudu piye, Kang? Kala bendana Apa, Kang? wong nek lagi atine ora tenang kuwi aja mutuske perkara. Aja wani-wani tapak asma yen ora atine lagi lega. Kandhakno karo dulurmu Bupati Ipok. Yen lagi penat, yen lagi stres, lebih baik ditunda tanda tangan, ditunda disposisi. Sabab tanda tangane pemimpin kuwi nyangkut nasibe wong sanegara. Kala bendana Apa, Kakang? kowe iki wong bodho nanging panyawangmu marang atiku kuwi ora meleset. Tenan, Kang. Tenan kok piye, Kang? Tak kira ora meleset kang kaya kuwi. Yai, Apa, Kang? rekening ingkang dikirim saka negara Ngastina ingkang bebasan meh sak pertelone blanja negara Ngastina kae kowe ngerti apa ora? Mlebune nang rekening ndi? Mesti rekening pribadimu, Kang. Kudu Yai. Sing tak wenehke karo Pati Sengkuni mau rekeninge Gatotkaca. Ah, impossible lah. Maca Ning kok Sengkuni ora curiga blas ya. mergane wis ana salah sawijining unen-unen. Wong nek tebak reka daya ki mripate tinutup, kupinge tinutup. Somong, Mom. Bener. Wah, Om. Pahum layar jipun. Ning aku tetep. Lah kowe terus piye? Minangka tanggung jawab satriya kuwi apa omonge kudu tak lakoni. Gandeng aku iki sagah sesuk-esuk nantang perang karo Gatotkaca. Arep tak angkati Yai. Ah. Bingung meneh aku diangkati piye?
yen aku mengko ora ngangkat tinangtang Gatotkaca aku kaya nyilet ilatku dhewe jaran kendhaline menungso cangkeme yen ana menungso cangkeme leda-lede karo batin karo langkae beda pikir karo zikir buyar manungsa ki mau uripe tanpa beda kelawan sato kewan nanging pralambita iki aja kandha sapa-sapa yen pancen kowe bingung sowana karo kakangmu sapa Braja Musti kon ngapa kandhakno rencanane Braja Denta Kang aku percaya karo kowe Kang